Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik jamaah kang kula mulyakaken, saderengipun monggo kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi derek-derek kita ingkang sakmenika lagi sakit ingkang dipun paringi sehat, ingkang lagi susah mugi-mugi ingkang dipun paringi bunga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sakmenika nomor 98 niku nggih. Ngapunten niku ora di repot lali sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Syarate wong maca syahadat kudu kanggonan telung perkara. Syarate wong maca syahadat kudu kanggonan telung perkara. Kanggonan iku kenduwean. Dadi kudu duweni telung perkara. Nek gak ana telung perkara niki gak iso maca syahadat. Nomor setunggal kudu kanggonan nur hidayah. Dadi wong maca syahadat niku termasuk tiyang niku sampun kanggonan nur hidayah. Atosipun sing sapane wis keparingan sing jenenge keparingan nur hidayah ki bakal direksa saka musyrik. Ki wis oleh pituduh ana hidayah. Kula wis oleh nur saidah. Gak oleh nur hidayah, nur saidah. Jadi cahaya kabejanan. Mulai kula ya bejo temen. Pocong. Nah, niki sing sapane wis keparingan nur hidayah, berarti tiyang niku wis diparingi cahaya petunjuk kangge saking kersanipun Allah. Sehingga wis direksa sangka musyrik. Musyrik iku menduakan. Tapi tiyang niku kadang ya boten krasa mergi musyrik niku macem-macem. Jadi lek isoke kita iku krasa sing kita lampahi iki termasuk musyrik napa boten musyrik niku tauhid sentere niku. Ketoke niku sembayang. Tapi tibane krana sak liyane Allah. Ngono iku ya kaya-kaya boten musyrik. Berarti lek wis kanggonan sing jenenge nur hidayah iku termasuk nggih sak tauhide. Dadi koyoke ya korban, ya zakat, ya haji. Tapi nujune niku mboten dhateng Allah. Ngono iku nggih termasuk musyrik. Dadi masa kaya ora musyrik Niku termasuk musik jali nopo kopi. Nah, kopi. Kan niki kula tak pisan, musik kan macam kalau enten jali langsung nopo kopi. Nanti kopi samar. Nanti Cek paham ngaji pun siang ini nang paham. Nanti kopi samar boten ketara. Amal sedekah niku didodo-dodono. Ya ambek cek ngerti rek aku iki gaene iku nyumbang semen. Dadi semen tumpukan iku agite sapa sing nyumbang ya aku.
Tapi ya meneng aja kandha wong-wong. Lah kan ya penak koyoke. Tapi tibane cek dibutuhe cek weruh karo wong. cek weruh wong. Lane kita iku lek wis bersyahadat iku kudune wis cukup Allah. Wa kafa billahi syahida. Oh tau kene iku wis aku masih amal ibadah, sedekah, saliyane gak diweruhi karo sapa-sapa ora masalah. Penting Allah. Sing penting Allah weruh. Lho, ilmune ngono. Teorine kirangan, teorine sampean kadang iku wong ku lek gak diweruhi karo padha wonge kaya kurang lega ngono kurang lega. Dadi kudune ku asline kula kalih jenengan ya kudune ngono. Dadi wong ngarani ku apik iku mergo sing asli tukang biji niku Allah. Nah, wong ngarani elek ya elek. Senajana wong sak donya muni Apik. Lek Allah muni elek senajana wong sak donya iku ngarani apik tetep elek. Lah niku lho. Mulane asli sedaya niku namung Allah tok. Oh hati-hati temenan. Wong sak donya kepingin ngangkat derajate sampean niku wonten di hadis kitab Nasaihul Ibad. Jadi wong sak donya nglumpuk mulai zamane Nabi Adam tumeka Kanjeng Nabi Muhammad nglumpuk dadi siji kate ngangkat derajate wong siji. Mboten saged. Wong sak donya nglumpuk kate napa ngrendahno ngina wong siji niku mboten saged. Lek mboten Allah dhewe niku mboten saged. Mulai lamania wala mu'tiya lima manata. Ati lek wis Allah sing nyegah wong gak iso sing paring. Lah Allah paring wong gak ono sing iso nyegah. Kaya ngoten. Mulane kita niki sing penting niku Allah. Sak liyane Allah niku mboten usah diperhatikaken nemen-nemen. Dadi lek kita merhatikaken sak liyane Allah nemen-nemen, gawe susah awake dhewe. Wong duwe gawe barang ya kudu duwe ukuran. Kita iku ukurane wong sugih ta wong sedengan ta wong larang. Ha wong melarat kok gawe gaya kaya wong sugih. Mari nyambut gawe, mari duwe gawe adem panas. Lapo sih yo ning kok kaya cepuku sae ngono. Kon ro aku duwe gawe winginane jakakno buan. Tibane ora ono sing bowo. Utangku sak warat-warat. Iku perkara meratene wong liya. Lah wong sugih aja gawe gaya kaya wong larat, diarani wong medhit. Lah yo omahe apik, mobil apik duwe gawe petetek mek ngono tok. Yo jan ora cocok blas ngono ki ya. Masih wong rabi nggih ngono. Wong rabi ayu iku ya delok-delok lek wonge iku buandeng sugih ayu pantes. Lah wong elek iku lho kok kepingin wong ayu. Ya ora keturutan. Sak lepeli kae. Engko cara ngono iku ya makro hukume wong elek rabi ayu. Lapo Pak kok makro ngaget-ngageti wong. Nduk, lho awakmu kok wis ana kene sih, Nduk? Nggih, kula asal mriki. Lah di bojomu, lah niku tenjaba. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Dadi wis sedengan-sedengan. Mulane merhatekno wong iku gawe lara awake. Sing penting Allah. Niku temenan niku gak kapusi aku. Dadi temenan wis salah. Pokoke Allah ae. Banjarane wong ini, banjarane wong ngono, wong kene ya gak ngono ae. Wis sing penting Allah. Masih ya sembarang niku ndamel kekuatane awake dhewe. Ngoten lho. Dadi aja kathik ngukur kekuatane sak liyane awake. Dadi duwe gawe omong biasa ya biasa. Ngoten aja kathik ngukur wong dhuwure awake lara kabeh nggih. Nah, mulane nek wis kita niki kagungan Nur Hidayah. Lah, niki kita niki keparingan Nur Hidayah bakal diresa saka musyrik. Lah, kudune kita iku nyawang Allah tok, gak nyawang sak liyane Allah.
Mergo wis kita iki wis syahadat. Wis bersaksi lek lapo-lapo sing biji ya Allah. Jarene Allah apik, masih sak liyane ngomong gak apik gak masalah. Sing penting kita jare Allah, ngoten. Sing nomor kalih syarate wong maca syahadat niku lek wis kagungan nur inayah. Nur inayah niku napa? Sing sapane wis keparingan sing jenenge nur inayah bakal direksa saka dosa gedhe. Mergo maknane inayah nggih iku pitulung. Wis ditulungi karo Gusti Allah. Nah, mulane nur inayah niki tiyang lek wis diparingi kalian Allah. Dadi dodono lek wong iso menjauhi dari dosa-dosa besar, berarti pokoknya niku mboten teko wong iku dhewe. Pokoknya niku teko pitulungane Gusti Allah. Dadi mulane kabeh niku lek wis ditulungi kali Gusti Allah, nggih saged. Nggih saged. Lek wis ditulungi mulane kita niku ya napa niku donga sing paling napa mandi ya jarine kula. Mandi sing sering kita waca niku wonten di antarane duduk di antara dua sujud niku. Rabbi firli warhamni wazburni warfa'ni warzuqni wadini wa'afini. Lho, 13 niki. Rabbi firli, duh Gusti, mugi panjenengan ngapunten dhateng kula. Niku. Dadi kita iki wong salat iki secara tidak langsung sadurunge maca istighfar niku wis njaluk sepuro ten Allah. Rabbi firli, kula mugi panjenengan ngapunten Gusti. Warhamni, mugi panjenengan welasi kula, wis njaluk di sepuro, wis njaluk di welasi. Wazburni, lan mugi panjenengan nambeli. Nambeli ku ya barang sing urung tepak. Rezeki itu. Nggih, nambeli kekurangan-kekurangan. Lek kurang ilmu berarti njaluk ditambeli ilmu. Kurang rezeki berarti njaluk ditambeli rezeki. Bojo kurang sayang berarti njaluk ditambeli sayangipun. Niku terus Rabbi firli warhamni wazburni warfa'ni, lan mugi panjenengan ngangkat dhateng kula. Lho, ngangkat urusan derajat. Cek iku derajat donya, derajat akhirat. Terus ya napa? Warzuqni, lan mugi panjenengan paringi rezeki kula Gusti. Wahdini, lan mugi panjenengan paringi pitutuh hidayah kula Gusti. Wa'afini, lan iki ya maafan ini. Pemaafan. Napa di pengampuni, jalur diampuni. Wa'fu ani. Anu wa'afini niku teko niku wae inayah teko niku lho pitulung. Wa'fu lan mugi ngapura panjenengan Gusti dhateng kula. Lho kaya ngono tadi sampun hebat. Mulane tiyang lampahi salat mesti baca donga niku. Ping pinten sakniki lek sedina sawangi. Mulane luwe-luwe akeh oleh nglampahi salat sunai. Ya tambah iki wong butuh temenanan yang Allah. Mulane karo Gusti Allah lek wis kaya ngono kok bakal direksa saking nglakoni dosa gedhe. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Saat temene salat iku tanha 'anil fahsya'i wal munkar, mencegah perbuatan mungkar dan keji niku. Lho, dadi insyaallah ngono ku iso sumerambah nang anak turun. Turunane wong apik insyaallah gak bakal nglakoni dosa gedhe. Biasane wong sing kendel-kendel nglakoni dosa gedhe ku turunane wong sing wani karo wong tuwa. Lah adek turunane wong wani dhewe niku karo mara tuwa ta karo wong tuwa niku iso ndadekno anak turu sing nakal-nakal. Iya. Dadi bahaya nemen mulake ana perkara loro sing
apa gampangane iku disiksa karo Gusti Allah gak keteni besok. Dadi isnani muajjiluhuma fid dunya. Ana perkara loro sing dicepetno karo Gusti Allah sing sane gak usah ngenteni besok niku. Tibake nomor 1 uqul walidain. Termasuk iku nglarani wong tuwa. Iku lek kathik wani nglarani atine wong tuwa, lha ngono iku ya nggarai duwe anak turunan elek. Mergo wong apik iku biasa dihasilno saka turunane wong apik-apik. Dadi ngamu dibilang. Dadi masih umur tuwa barang niku asline niku nggih malati. Mulane senajan mantu ngomong sama kudu hati-hati. Mergo mantu iku ya termasuk bapak putu. Nah putu iku nggih putune sampean. Mulane lah mandek anak mantu kok ya buah diomong model kaya kowe. Lu hati-hati mantu iku bapak putu Ora lek sampe mantune sampean iki wong elek berarti putune sampean iku turunane wong elek. Dadi nggih kudu hati-hati Mas anak mantu. Kaya anake dhewe. Pergi cara hukum iku mboten batali. Dadi mantu iku gak batali nang maratuwa. Nah, nomor 3. Syaraté wong maca syahadat niki kudu kanggongan nur kifayah. Artosipun sing sapane wis keparingan sing jenenge nur kifayah iki bakal direksa saka krentek elek. Dadi bakal direksa saka krentek elek. Dadi 3 niki wau intine niku nomor 1 direksa saka musyrik, nomor 2 direksa saka dosa gedhe, nomor 3 direksa saka krentek elek. Dadi carane kita supaya niku mboten gadahi krentek sing elek. Nah kita iku dikengken sering-sering eling Allah. Ya mbok maca istighfar, nggih kirangan maca selawat, pokoke eling Allah. Mergo ati iku lek wis digawe eling Allah, engko gak eling liyane. Lek digawe eling liyane, engko gak eling Allah. Mulane kudu sering maca istighfar, sering maca selawat, kaya ngoten niku. Luwe-luwe lek pun saged nyawang, dadi sedaya niku kersane Gusti Allah pun. Dadi kita namung kali nyawang mawon. Nah, pun monggo dipun terusaken sakniki susunan jasate menungso rupane Nabi Adam ana 7. Dadi susunan jasate menungso rupane Nabi Adam iku ana 7. Kita niki ya turunane anak napa? Anak putune Nabi Adam. Nomor 1 niku 8. Dadi menungso iku ana ulune. Mumpun eling bedes, ngene ngomong lu kok kaya bedes. Ya mboten. Dadi susunane menungso mesti ana ulune. Sak elek-elek wong sak ayu-ayune tambah akeh wulune. Wis nek ngono wulu iku eling sing gagak. Ati ana wulune. Niku kabeh pun. Nggih Pak Sulaiman. Ngomong suket ya eling wulu. Ngomong wulu eling suket. Ya padha ae. Nomor 2 kulit. Wis mesti niku. Iki wis pancene tekok turunan berarti. Arti lek sampean duwe wulu, duwe kulit aja turunane wong duwe wulu, duwe kulit. Nomor 3 otot. Nah, menungso lek gak ana otote ya mlimpru. Mulai lek ana wong kok klumprak-klumpre diarani otote kendhu. Wong kok aras-arase nyambut gawe iku diarani wong otote kendhu. Kok niki oleh gagah itu. Rupane dawa, lemes. Oh sing kaku kok tadi kok.
Ibuke ku lek karo bapake klimprak-klimpruk, alah dawane tok. Ora ana otote. Dadi yo kudu iki jane turunane kita ana ulu, kulit, otot. Tapapat ana daging. Ana daginge, sak keweceng-kecenge wong ya ana, tapi titik. Engko lek wonge lawemu ngono ya daginge akeh. Aja kate disemau piye, anak dilungkas ulan besar. Nomor gangsal ana gajihe. Dadi ana gajihe. Nomor 7 nenem balung, terus ana sungsum. Niki susunan jasade menungsa niku. Dadi nabi kita, Nabi Adam sampai sak mriki anak turune sedaya nggih kagungan sing jenenge 7 perkara niki. Dadi ana ulu, kulit, otot, daging, gajih, balung, sungsum. Terus sakniki susunan bumi. Lah iki kok ternyata ana hubungane lek ana nek kitab Dakwah Akbar iku ngono. Dadi bumi ya ana 7 susunane. Langit ya ana 7. Lah ternyata kedadiane Nabi Adam iku dipundhutno saka bumi 7 macem. Kaya ngono. Nah, susunane bumi ana 7, nomor 1 malaikat. Tadi khusus kanggo penduduk kaya malaikat. Terus sapi. Tadi sapi. Tadi bumi sing nomor kali niki model niku berada di tanduke sapi. Mulane lek kapan kadang-kadang niku ana lindu kula ku mikir padha kok tan sumune cuklek ngono. Ya sembulan temenanan. Pergi kaya ngoten iki bumi niki disuwun karo sing jenenge sapi niki wae. Nah. Mari ngoten sab nomor 3 watu. Nomor 4 iwak. Nomor 5 segara. Nomor 6 geni. Nomor 7 kukus. Nah niki untuk lebih jelas sing mendetail niku ya diterangaken wonten kitab Duratun Nasihin. Jadi macam-macam pancene bumi niku nggih sing jelas niku langit disab dadi 7, wonten bumi nggih susun nggih 7. Dadi sedaya niku 7. Termasuk ya dina niku maceme ana 7. Syarate Islam. Dadi masih Islam ana syarate. Ana 4. Nomor 1 sabar marang hukumi Allah. Dadi sabar marang hukumi Allah. Artine sabar iku nrimo karo hukum-hukum sing ditentokno karo Gusti Allah. Dadi mergi sing gadahi hukum niku Allah. Lek ana wong kok ora sabar marang hukum sing wis ditentokno kalih Gusti Allah, lek nderek kajian iki kaya-kaya iki metu saka agama Islam. Dadi wong kok ora sabar terhadap hukum yang ditentukan oleh Allah, kaya-kaya wong iki senajan gak metu saka Islam tapi kaya-kaya metu saka Islam. Mulane karo Gusti Allah diusir. Aja urip di bumiku kaya ngene iku. Dadi wis diusir kali Gusti Allah gak oleh urip ana ndek bumine. Mulane lek kita niku dadi wong Islam berarti kudu usaha sabar dhateng hukumipun Allah. Kaya panganan barang niku kan sing halal kali sing haram niku kuwatan sing halal, kuwatan sing halal. Wah dadi ana jenenge iwak niku kan kuwatan sing halal. Sapi, wedhus, pitik, bebek. Lah ngono mung sing akeh sing gak babi ya. Oh bener-bener sing halal kali sing haram nggih. Uwake sing halal, banyu putih, Leo.
Nah, teh, kopi, wah wis pokoke kuat ae. Ngono wong sing tuku topi mencret. Ya. Dadi wis pokoke iki jenenge wong gak sabar. Wong gak sabar karo hukum yang ditentukan oleh Allah. Nah, kudune niku lek wong iku mang pancene sabar, ya wis nrimo panganan sing wis diolehi, omben-ombenan nggih sing diolehi, sing gak diolehi mboten. Nah iku jenenge termasuk wong Islam. Mulane asline keterangan ini ku dawa. Wong Islam niku gandengan ini ku karo iman. Dadi biasane wong Islam sing nglakoni maksiat nggih, iku sementara iku imane niku dicoplok karo malaikat niku dicoplok. Tapi sakmarine niku balik malih wonten. Di waktu wong niku wis mari oleh nglakoni maksiat, niku wau imane balik malih. Mulane kadhe ana wong mati mari ngono di waktu maksiat, iku gak nggawa iman wis. Imane pun copot. Kudune lek kita niki dadi wong Islam kudu sabar, gak nantang wis. Apa sing gak diolehno karo Allah, ya wis gak. Apa sing wis diolehi ngene iku. Lalu lek kita niki sampun ngertos urusan syahadat niki wau, lek kita niki fa aina matu walu fa sama wajhullah. Ati kita iki maksiat iki asline niku di ngarepe pangeran. Dadi wong niku lek wis paham kalih fa aina matu walu fa sama wajhullah, kita iki di waktu nglakoni maksiat iki persis ana ning ngarepe pangeran. Ngono. Nah, nomor kalih syarat Islam ridho marang hukume Allah. Oh, ridho. Ridho iku ya wis napa jenenge? Seneng wis. Ora nuntut ya ora ya lega atine niku. Lah iki jenenge wong Islam niku kaya ngono. Dadi wis diperintah, sing diperintah ya dilampahi, sing dilarang nggih mboten. Iku diantarane niku. Terus termasuke nrimo ditata karo Allah. Nah, nrimo malih termasuke nrimo oleh napa peparing niki wau. Jenenge wong ridho. Ati wis cara urusane wong nyambut gawe niku setitik karo akeh iku padha ae. Sing maringi mergi pacet. Sing maringi iku Allah. Dadi awal ridho karo Allah iku dikai titik nggih seneng wong peparing ae. Sing aku kasine senenge karo sing maringi kok ora karo akeh paring akeh sedhithike niku wae. Diparingi akeh nggih tetep gak nyuda rukuk sujute. Nah biasane kan seje. Lah diparingi titik niku rada wiritane dikai tambahi. Mari ngono karo bengine barang munajate temenanan. Engko lek wis dikai ruwame ya lali. Wis biasa wis ngono iku. Potongane wong-wong iku kan ngono iku modele. Dadi lek dikai enak niku malah disuda. Engko lek wis pipet ngono lagi baru sambat wiritane tambahi, maca Quran tambahi, selawate tambahi wis kabeh amalia sing apik-apik ditambahi. Engko lek ruwame tenanan enggak kaya ngono wis siji. Aku dene lek ora ridho marang hukume Gusti Allah ya wis ridho ditata, ridho diparingi wis mari ngono ridho diperintah. Jenenge wong ridho niku kuwata macane saiki. Dadi wis pokoke apa jarene Gusti Allah niku. Iku jenenge wong ridho marang hukume Gusti Allah niku. Lah ngene iki ya kita tapi ya usaha. Artine usaha amalia, amal ibadah ya golek ilmu. Ora kok ridho kok mun pasrebongan buah. Awak urip diuripi mati yo dipateni yo banyu mlung swarga yo banyu mlung neraka yo mboten ngono. Iku gak itu jenenge wong bento iku. Dadi urip wis. Nah, nomor 3 syarat Islam niku yakin sarta ikhlas. Wis yakin sarta ikhlas. Yakin karo Gusti Allah, ikhlas
karo ketentuan-ketentuan sing wis ditetokno kalian Gusti Allah. Wis yakin. Dadi aja sampe dadi wong Islam niku mboten yakin. Dadi kudu yakin nek menungso iki bakal niku nggih ngadepi Allah kabeh. Ngadepi wis yakin pun. Dadi urip ono sing gawe engko bakal ya madhep karo sing gawe kabeh niku. Pun nomor sekawan jenenge napa niki? Nurut dawuhe Allah. Oh. Dadi nurut dawuhe Allah lan utusane Allah. Wis jange ngono wis penak. Dadi pokoke wis nurut karo dawuhe Gusti Allah, Allah perintah kita iki lek Allah sing perintah iku wis ana apa iku jenenge nyiapi. Dadi Allah perintah ibadah iku wis disiapi kaya dene rezeki, ya dengkul, ya bathuk sing anggota sing gawe berangkat ngadhep dhateng Gusti Allah niku. Ya nyiapi mungsuh barang musuhe setan. Atibane Gusti Allah gawe kaya ngono iku supaya kita iki dadi wong jagoan. Dadi Gusti Allah iku gawe kaya setan. Ya, niku kan dikon dadekno musuh. Inna syaitana innahu aduwwun niku lho. Ati satune setan iku musuh sing wis nyata. Lah kok menungso iki disiapi karo musuh sing wis nyata. Ya sampeyan niku cek dadi jagoan. Lah iso ngalahno setan, berarti kita iki oleh gelar dadi wong jagoan. Mergo wong sing pantes nampa hadiah iku wong jagoan. Lah lek wong gak jagoan dikei hadiah lha apa ora jagoan. Menang tinju. Ora menang kok dikei hadiah niku. Urane nggih enak. Ternyata kados kawontenan niku sing modele kaya ngono. Oh, berarti iki aku iki kudu iso ngalahno musuhku. Lah iso ngalahno musuh iki kok diarani Gusti Allah dadi jagoane Gusti Allah. Pantes nrimo hadiah. Oh, wedokane akeh. Wong di swarga. Kate ya ayu-ayu. Mari ngono Lawan terus. panggonane nggih serba istimewa. Nah, iku disiapno kanggo wong sing nurut kalih dawuhipun Gusti Allah. Mulane wong iki lek Allah iku dawuh wulan poso digeken poso. Sedina sewengi digeken salat 5 waktu. Sakwise digeken poso terus ya digeken zakat. Engko lek sugih berarti mampu kanggo haji diperintah haji kok manut iku jenenge wong jagoan. Jagoane Gusti Allah. Mergo nurut karo dawuhe Gusti Allah. Iku insyaallah pantes iku trimo dia. Pantes. Ora jagoan ya ora dikai hadiah. Nah, terus sakwise kalian manut kalih dawuhipun Allah lan manut maneh karo utusane Allah. Dadi jangkep ati Allah wa ati Rasul. Dadi wong ku lek taat dhateng Allah kudu taat karo utusane Allah. Ini iki lek salah siji ngono mboten dadi. Taat karo Allah tok gak taat nang utusane niku mboten dadi. Nah, tunggale aqimus shalah wa atuz zakat. Dadi wong kok salat tok tapi mboten nglampahi zakat. Lho, ya mboten diterami. Mergo salat iki kanggo hubungan hablum minallah. Zakat iki diperintah karo Allah kanggo hubungan hablum minanas lho. Kok dilakoni mek situ tok mboten dadi ya. Pokoke ana telu, atiullah wa atiur rasul. Terus aqimus shalah wa atuz zakat. Terus niku napa karo siji niku. Bergandengan pokoke tiga niku. Dadi lek dilanggar salah sijine niku mboten dadi. Dadi lek taat kali Allah, niku kudu taat kali utusane Allah. Lek kapane nglakoni salat, kudu napa? Ngawe zakat. Kaya ngoten niku. Tekate siji
dipisah ngono ya mboten dadi. Mulane lek kita iki dadi wong sing nuruti dawuh Allah, ya kudu iso nuruti pisan kalian dawuhipun utusanipun Allah. Mungkin niki mawon kalkulaturaken mugi-mugi sekedhik iki dados tampekmu ingkang manfaat. Mugi-mugi anak kita turun kita dipun dadosaken kalian Allah anak turun ingkang saleh-saleh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakurin hamdan na'im. Hamdan wa bi ni'amah wa yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yabaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuril zati wa sirri sari Isra'il asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tudhi nabiyya min jamil ahwali wal afad wa taqdila nabiyya syami'al hajat wa tudayiru nabiyya min jamil sayyidat wa tarfa'una bi'indaka ala darajat wa tuballighuna bi asrar wa yabun jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min al-syarri wa dhari. Allahumma ja'al hadhihi bum'atan mubarakah ila yaumil qiyamah. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ila khairi waribna wa an syarri aw'idna wa bihawa ijana fid dini wa dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.